daru lintang kang mulyang nipo ning dadaku sing lali wis eling karo aku kelemule gelem bali karo aku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wengi nggonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane iya mak plong sugeng dalu Mas Wijokako sugeng dalu Mas Kritik menungsane ning Duto Jari peh suwe ram ning WC bareng ya nyanyi metu kok tebon-tebonan ngono kae lho. Rasane koyo ketiban lintang sekali wis eling karo aku mulai gelem bali karo rasane kaya ketiban daru lintang pamulya sing dibalik dadaku sekali wis eling karo aku mulai gelem bali karo aku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wengi matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane yo maklum rasane apa-apa rasane Jan luar biasa. Gitarup kuwi nganti kaya mumbul-mumbul. Ketiban lagu plong-plong-plong iki mau. Krono aku nek boten-boten. Tapi ngono. Tembang nika njumboke raos penggalipun Bapak Haji Rudi. Heeh, so Ibu Hajah Fitri. Ibu Hajah Fitri kersanipun plong penggalihipun. Nggih. Plong ing manahipun. Saya dalu menika tutup giling. Dados plong sedaya panjangkahipun insyaallah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin nggih Mas. Alhamdulillah. Mak Cangik Yulimbo. Damel anu dalem. Nggih. Panjenengan pun banyak. Wit wau keluar woke nika kok. Lah piye? Masa lek dalange monoton ora nek banyolane ya penontonnya ora iso guyu. Ampun melih kok dalang, ampun melih kok nggen wayang, nggen campur sari. Pengaosan mawon sakniki kedah wonten suasana-suasana humoris. Nggih. Mula masyarakat Jawa Timur sudah terbukti tidak mau diajak untuk berpikir, tapi harus kita ajak selalu bahagia. Mula tepuk tangan untuk wonten ing masyarakat dalu menika. Nggih, luar biasa. Selalu bahagia. Nganti sing nonton tekan buri ngono lho Mas. Wah, biasa ngriki nek sing delok rame kula ora gumun, Mas. Sebabe? Wong ora bayar kok. Nek bayar mesti ning niate sing kagungan dalem lak nyenengne wong akeh. Niki sing iso diarani inama akmalu biniat.
Artinya niatipun Bapak Haji Rudi sak keluarga berbagi kebahagiaan dan berbagi kesenangan. Betul. Mula wong ki nek sugih ya aja malih, yen penak ya aja ndangak, sugih bondo aja pamer dodo. Selalu utamakan silaturahmi karena silaturahmi akan mendekatkan rezeki Allahumma. Amin. Niki Mas. Mula seneng apa tutup giling gini. Tutup giling. Iki lho, tutup gilinge kaya ngene Mas nutuk cobi. Ayo. Nyapa? Loh, kok nyapa tutup giling kuwi lho. Regenge kaya ngeten iki, Cobi. Aku jane mau teko Pak Kanto. Ini rada maju ben kena lampu. Omong pisan mak clemong nek ora penak kok moh teko iki lho. Lah piye buka giling ra diceluk, tutup giling iki ya. Loh, piye to maksudmu ki lho? Iki acarane kan tutup giling. Lah iya, buka ya diraruh kok ruruh ditutup ki terus piye? Loh. Sik iki panjenengan yang mengklarifikasi, Mas. Ora, iki cara-carane sambil menyelam minum air. Loh, priya menyelam minum air. Yo wetenge kembung ya. Mas, ngene lho peribahasa, kuwi peribahasa. Ngeten. Sampeyan ki nek bengi iki terlalu bodoh banget. Iso-iso aku karo Mas Kangko lho sing budal, sampeyan ora melu lho. Pak Haji Rudi iki karepe budal sapa? Karo Mas Kangko. Ora apa-apa budal lho. Loh, lah kepiye? Memang iki tahun-tahun pecah bengi iki. Kok tahun-tahun pecah dagelan to. Ora. Pangapunten. Wong kowe iki contongmu ra ndonga sing elekno nyapa. Ora ndonga pancen yo kabeh iki do pecah. Ya mek awake dhewe iki sing awet mergo aku sing iso mbakku sing aku tok dadi. Wong kuwi nun pangapunten Mas. Piye? Panjenengan iku mimpin yoga sak menten kathahipun. Tanggal jawabipun lak ageng to. Yo tanggung jawab gede no. Tesik dipun paringi tanggal jawab Waranggono. Sik dhewe tanggung jawab pemusik, sik dhewe tanggung jawab tukang son, tukang panggung. Lah nek kaya awake dhewe ngene iki lho, semua pekerjaan itu pasti membawa resiko tur ya abot, ngono lho. Golek abot nyapa dilakoni. Loh. Wong urip iki golek entenge kok. Iya, tapi semua pekerjaan itu pasti memberatkan. Pak Haji Rudi arep kepiye-kepiye senajan to wis mulya wis kepenak, tapi proses membawa suksesnya itu penuh dengan lika-liku. Kaya ruru wae kowe. Lagi petuk bengi iki roh prosese kowe. Ki jane iki kowe iki jane Jak omongan njare terus. Klambimu karo aku padha lho, Mas. Padha tapi lek beradu argumen ngene iki aku iso beda. Loh, maksudnya Pak Haji Rudi iki ngejak seneng. Dum-dum sedekah ora wujud dhuwit tapi wujud tontonan. Dono rasa. Wong sing mirsani ya seneng, Pak Rudi ya seneng, sing ditanggap ya seneng. Lah awakmu pra ya seneng. Weruhe Pak Rudi seneng. Loh. Pak Rudi wis mesam-mesem kaya ngoten kok ora seneng. Kuwi mikir. Loh. Mikir apa jale? Bengi iki entek kok akeh men iki. Iki lho, wong iki terlalu apa ya jenenge berpikir buruk iki ngene iki. Dangkal pikirane dangkal. Sampeyan ngerti pengorbanannya beliau seperti itu coba. Ngene iki guwak ragat golek nikmat tujuannya ben slamet donya akhirat. Betul. Saya gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Ki ben penak ngono lho. Kaya ruru wae kowe iki. Lho. Iki cangkemmu ki jane mau dijak nyambut gawe kok ming ora iso nyawiji iki lho. Ngene iki paling tidak urun rembug, urun donga, melu mikir. Terus dipikir karo Pak Rudi napa aku melu mikir barang iki. Iya ning paling tidak ki Mas Kangko lenggah. Ya dalange ket biyen linggo, ngadeg koyo kernet. Kowe ngomong ngene wae kowe, angel dijak omong kowe. Sing dimaksud jog kritik kuwi ngene lho, dalang ki tanggung jawab ya. Dengaran madhep rene sampean. Lho. Lah yo komunikasi biar enak kok. Aku ki jane dalang klasik wegah lho madhep ning mburi iki. Ning gandeng aku ben komunikasi karo kowe bisa cetha ngono lho. Ngajeni ngono lho. Aku yo aja modak ngadeg kaya dalang eko lho, aku kok apuk pisan lho. Anu kok Mas Kluthuk niku napa-napa dipaido, Mas. Wong ngene iki sing rawuh ya lenggah direwangi lenggah ning tebon-tebon kaya ngono ki butuhe golek seneng, butuhe golek seneng. Seneng apa? Kowe ra cengengesan bayar larang ming guyang-guyu tok kowe. Lho, pancen dibayar ki ben kon guyu ngene iki ya. Jane gendeng jane iki. Iki lho kowe mleset lho kowe omonganmu ki. Meneng kowe? Lho, ora meneng piye engko aku meneng sing ngancani sapa sampean? Aku sing ngomong. Wah, kenyeh. Omong ora bermutu blas. Weh, aku padahal ngomong tak totol lho, Mas. Iya. Lah sak omong sing bermutu. Pak Kangko. Dalam.
Dalu menika mujudke sapa sing ngarani isuk sapa? Aja nggih kuwi tek kono kuwi. Ayo. Ngono. Dalu menika Pak Rudi nimbali jenengan dalam rangka tutup giling. Lah wis jelas toh. Tutup giling menika napa? Wong ki dari awal saka awan dadi bengi, saya bengi dadi awan. Saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Iso dadi apik. Ini yang bisa dinamakan dinamika kehidupan dalam kehidupan yang kita hadapi di dunia ini. Masya Allah. Ono buka, ono tutup. Mulane kalau wingi menika buka giling, alhamdulillah petani hasilnya melimpah ruah. Pak Rudi tutup giling menika mujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, nimbali panjenengan paring pangipun dumateng sedaya warga masyarakat ing dalu menika. Niki nduduhke wujudke syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah kula wondene kaya Mas Kangko karo Kang Rama. Kuwi wondene kaya tanduran tebu nggih to Mas. Turun tumurun saka nggon saka dadi tunase nganti tekan dadi tebune nyatane ya nitis nggon putrane Mas Dwijo Kangko. Mula wondene kaya tebu dicontoh, tebu ki dicontoh. Ya, saka Mbah Sukron medun ning aku. Leres. Apa lek tunas ki mesti apik. Tebu ki nyatane ya nek sing bongkeng. Ayo. Urung mesti lek tebu ki tanduran apik kabeh. Mesti di antara mereka tebu-tebu sing ditandur kuwi mesti nek sing bongkeng. Dadi sesuatu yang baik pasti ada. Mesti nek eleke. Ngono, cecengesan kowe. Aku ora ngerti, iki ora tebu tok, iki rencanane jagung iki somben subur. Lah sebabe Mas. Diuyu wong sakmene iki lho. Iki maune ki jagung ki, maune jagung ki. Batinku ki sapa kok madhep rono kae. Penut wayange ning kene kok madhep rono kok nguyuh dipeke. Lah mulane iki sing diarani jagung bertongkol dua. Ya iki kowe ra mudeng kok ngono diomongi ra percaya. Kene tak kandhani. Pangapunten Mas Kang. Ya. Masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten ngirangi ras hormat para kepemerintahan Forkopincam lenggah. Nggih. Wonten Bapak TNI Polri nggih lenggah. Para desa yang dikasih Pak Juwanto, Pak Lurah ya rawuh. Berarti ini salah satu bentuk serawungnya Pak Haji Rudi itu hebat. Kok kowe ngomongnya aku karo Pak Rudi lho. Pak Rudi karo aku padha-padha petani tebu. Masa? Aku ya petani tebu. Loh, lah kok ora ngomong kowe? Nandur tebu ki 3 ning ngarep omahku. Tebu karo pring kuning tak. Iki lho, kowe omongmu ki ora kena dicekel ya iso. Lho omongan cekel iki rasamu ki terus nyambit. Mulutmu adalah harimaumu. Ya. Kuwi mbiyen, lek saiki ki jarimu adalah harimaumu. Loh, kok saged? Lho iya no. Mbiyen mulutmu adalah harimaumu. Okay. Tapi sekarang tuh jarimu harimaumu. Kowe ngantek nggih story sing kira-kira menyinggung perasaan orang lain. Kowe kena pasal kowe cilaka kowe. Ya. Iya lah. Komen sing larani ati. Komen sing larani ati, kena pasal. Bener. Ya ora? Undang-undang penyalahgunaan ITE. Bener. Jadi duduk mulutmu harimaumu dulu. Sekarang itu adalah jarimu harimaumu. Nek lak ajining diri saka lati. Kuwi mbiyen. Urung mesti sing mbokne kuwi. Lah apa iya? Ajining diri saka lati. Berarti lek dirine latine apik, dirine jati dirine ya mesti apik. Kowe roh bupatimu? Bupatimu. Ngerti? Sapa? Pas Giri Sancoko. Bupati Ponorogo lho kuwi. Latine apik, janjine apik, nyatane ya kecekel KPK. Kowe mau jane rasa omong kuwi wis malah. Kok ngendi-ngendi kok kowe iki? Ya ora? Iya nek urung mesti. Urung mesti, kabeh urung mesti ya. Urung mesti. Dadi lati ki aja didelok saka jati diri. Jati diri. Hati-hati lho kowe lek. Nek lak sinambung to kuwi. Sinambung piye? Mergo ajining diri saka lati lak gumantung saka ajining raga gumantung saka busana. Nah, iki gandengane. Lah iku lho. Ajining raga saka busana. Saiki iki sing gampang ngapus iki klambi sing apik-apik. Sing jas-jasan. Sepaton, gilap. Terus ajining raga saka busana. Berarti lek busanane apik mesti tumindake ya apik. Urung mesti, nyatane sing korupsi kae lho, nggih jas. Ayo. Nggih sepatu gilap. Heeh. Tas kalor ngidul ya bermerek. Sing ngomong sapa? Mbak Ajen iki ragane kaya ngono. Ketoke sing dadi provokatore demo pati iki to ketoke. Ya, nek tapi ki ya bener. Lah nggih. Tapi sing nganggo apik-apik ora mungkin nganggo jaket Honda. Nah, urung mesti. Urung mesti. Dadi wong ki aja ndelok saka pakaiane, tapi delok saka perilakunya. Ora disawang saka njabane, tapi jerone. Dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the but look from the outside, but look from the outside. Don't look from the outside, but look from in the heart. Jangan melihat dari sisi luarnya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Kilo. Awakmu tak akoni secara pemikiranmu jenius. Iya, kudu berpikir ki kaya ngono.
Berarti pepatah mengatakan dulu ki urung karuan diterapne saiki. Saiki bener, Bos. Ngono lho. Lungono. Ya. Ya anggrek. Berarti urung mesti yen Mbah Sukron nitis gan putrane njur padha karo wong tuane urung. Urung mesti. Enak apa? Lah kan wawan ora ceblok saka adoh saka wite. Betul. Heeh, Berarti wawan ora ceblok adoh saka wite. urung mesti. Nek gondol codot kaya adoh wite. Ayo. Ya ora? Jadi pepatah dhisik kok salah, Pak. Urung mesti diterapne iki bener. kacang mongso ninggalo lanjaran. Kacang mongso ninggalo lanjaran. Urung mesti. Lah kacang iki digondol Garuda. Yo ninggal lanjaran yo. Kae lak nggon sponsor kae. Tapi kan realita. Oh iya, Bos. Maksudnya nandur kuwi ngunduhno lho. Urung mesti, Pak. Kok iso ora mesti? Lah lek nandur terus cukul pangan wereng apa yo ngunduh yo. Iki pepatahe wong Jawa lho. Wong nandur ngunduh utang nyaur. Urung mesti tangga ki utang malah minggat. Ngene lho, tembunge sing indah nggon pendidikan ki enek. Apa? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari wi padha. Aku temokno nggih sing nggih pepatah kuwi tak tapukane lambene iki. Lho, salahe apa? Guru Kencing berdiri. kuwi pepatah sing diskriminasi. Kok saged? Guru kencing berdiri, Murid kencing berlari. padahal guru ki enek sing lanang enek sing wedok. Kowe tau tumon, guru wedok nguyuh ngadeg. Lah ndeledek kok kene. Ya. Mbok kowe ning ngesore ben iso kuyan raimu kuwi. Oh dijak omong kaya iso kon ndi. Dadi wong mesti Berakit-rakit dahulu berenang-renang ke tepian. Mula kaya Pak Haji Rudi itu bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian kaya bengiki. Proses. berakit-rakit Dahulu berenang-renang Ke tepian. bersakit-sakit dahulu Bersenang-senang. kemudian awake dhewe iki flashback tahun 2020. Nggih. flashback apa? Tahun 2020 20 musim napa nika? Corona lho. Corona, oh, covid. Berakit-rakit dalu. Sing lara ki lho do mati kabeh ya. Berarti Sing ora slamet ki sing sehat kabeh. Oh, Urung mesti Pak Kangko. urung mesti. Pak Kangko. Dalem. Urung mesti. Iya ya. Lah apa kono ki apa ya wong ora cerdas napa? Lho tak duduhi ngene iki. Lah saiki nek Pak Haji Rudi karepe ngeten iki napa jale? Ya wayangan lho, mosok ngene tahlilan. Lho. Iya wayangan ning mujudke syukur. Syukur kowe lho kowe syukur. Syukur ki ya nikmat sing dilakoni yo dibagikan. Dalam bentuk apa kuwi? Bentuk sosial dalam bentuk materi bisa, bentuk doa bisa, secara fisik ya bisa. Kuwi tindakan. Tapi nun sewu, dengan riset penelitian saya di tahun 2025, bulan November tahun 2025 tanggal 10. Loh, saya sudah mengadakan riset penelitian wong sing syukure gede karo wong sing ora seneng bersyukur. lehmu tuku riset ning ndi pasar ndi? Riset matamu kuwi. Riset Ki penelitian. Penelitian. Dadi sing neliti ki aku dhewe. Aja tak mongi. Nyapa gandeng barang. Wong mau karo aku ya sajak gede kok kowe kok. Kowe tak dudoi. Kene ngono. Kowe kata kemaki. Piye lehmu neliti piye coba? Wong ki syukur lan orane iki jangan dilihat dari tindakannya. Dari segi apa? Segi fisik. Tapi lek ngomong tindakan, saya bisa menekankan wong lanang kuwi syukure gede. Dan saya bisa meyakinkan wong lanang kuwi 99,9% kuwi besok malah cadangannya swarga, Mas. Oh, wong lanang Swarga. Mergo wong lanang dadi presiden rumah tangga, duwe tanggung jawab nyambut gawe isuk nganti bengi, bengi nganti isuk dienggo murakapi keluarga. Itu tanggung jawab Presiden presiden wong rumah lanang. tangga. Tapi lek wong wedok itu ada 2 kriteria. Oh, contohnya Mas. Nun sewu, wong wedok sing ayu ki malah besok cadangane neraka, Pak. Sik. Kowe ra ngeden-ngedeni lho. Bojomu barang yo mbok dandani ayu no. Pancen arep tak cemplung niku lho kuwi. Iki ra enak iki omongane iki. Sik, ana tembang iso nggelar iso nggulung. Nek ayu, Neraka, Pak. nek elek, Swarga. Karena apa? Nun sewu. Penelitian saya, wong ayu ki mujudke wong sing kurang syukur, pinaringane saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijupuk saka ngendi? Wong wis diwehi rambut apik, emak bakung, sok kala sik kurang trimo sik disemir abang. Ora manut kodrat. Ora manut kodrat. Kurang trimo. Nggih. Ya ora? Nggih. Kuwi cilaka kuwi. Ki nggon rambut. Rambut. Bojoku ndek tiru-tiru yan. Ya disemir. Malah semir ijo. Loh, Delalah ketutnya aku pas main ning lapangan dhek nggletak. pas bal-balan wingi. Bal-balan dhek iki. Lho, lah bojomu kletak turu ning kono. rambutnya semir. Semir ijo. Akhire Mas. Ndase pangan wedhus.
Dikira sukses. Wah, kira sukses. Anu jane kon ngemut wae. Iya. Ki mboten? Heeh, ya. Mripat wis blalak-blalak. Sakra wong wedok sik kurang trimo sik templek lensa templek plastik. Karepe ben saya apik. Softland. Softland. Ki mboten? Kamangka Gusti Allah maringi netra ki tanpa batu. Wis kurang apik apa? Irung wis bangir sakra sik kurang trimo sik disuntik silikon. Ben bangir. Ora solikin no? Mboten. Oh. Silikon. Bojomu dek iki sukses to suntik irung. Silikon to. Kayak malah ora bangir kok. Lah terus malah minggir dledek. Minggir ngiwa minggir nengen. Barang foto keluarga malah kayak kalong lah. Kaya ora. Untu wis miji timun sik kurang trimo templek kawat. Masyaallah. Sik dikawat sik dibegel. Masyaallah. Ya ora? Berarti wong wedok iki kurang trimo ngono kuwi. Wong ayu iki. Wong ayu, Pak. Berarti wong ayu neraka. Malah wong sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Lho. Oleh rezeki koyo kuwi sapa ki mau. Kowe apik. Iki wong wedok. Wong wedok ya. Apik. Heeh. Wong wedok ya ngerti aku. Lek wong wedok ki sing elek ki besok swarga. Contone sapa? Oleh rezeki. Contone wong wedok elek contone sapa? Samine karo Umi. Sapa kuwi Samini Umi? Tukang masak. Kaya apa nggih Samini barang iki lho. Karo aku ngene. Kabeh iki lah nganggo alasan nyapa Samini karo ki mau kok. Umi kok swarga. Mergo dandane sederhana ora maneka warna. Nah, mujudke syukur pinareng saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong elek ki malah swarga. Oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Kuwi rungokno. Cadanganipun swarga. Wong elek swarga. Nek wong ayu neraka. Panjenengan mireng, Mas. Ya, ngerti aku. Wong ayu neraka. Wong elek swarga. Pertanyaanku. Lek tekok sing angel iman-iman utek lek mikir Pak Kangko. Ayu. Neraka. Wong ayu. Neraka. Elek swarga. Saiki pertanyaane. Lho, Pak. Jagung bakarane lho ya. Nggih. Apa kuwi? Tanggung perkarane. Heeh. Pertanyaan Purwodadi kutane. Ya, adoh kuwi. Adoh. Aja guyang-guyu, iki pitakonku tenanan lho. Bisa tak gondeli tembungmu lho ya. Nggih ya Pak Kangko. Heeh. Sing ayu neraka. Nggih. Sing elek swarga. Takonku Bang Sulono kanthi bener becik. Ibu Hajah Fitri Aningsih sing duwe gawe iki ayu wae elek. Wong enek lho, wong enek. Mas Kangko. Apa? Aku gak melu-melu mergo bengi iki pengen lunas aku. Wis sekno dhewe kuwi. Lho, Bu Hajah kan mau diandan wong ayune ora umum ket sore. Ayu wae elek saiki. Ayu kuwi neraka, elek swarga. Kok kowe muni ayu ora lunas kowe. Ayo. Ngene wae saiki. Tanggung bakarane, tanggung perkarane. Bu Hajah Fitri lho, piyayine lenggah lho. Ayu pelek. Ayu pelek. Kowe ra ingahingi kowe. Ayo langsung diadepi. Anu liyane kuwi lho. Ora iso, pertanyaan kuwi lho ora kena dijabut. Sekali metu wis. Pada pertanyaan pasti ada jawaban. Saksine piyai sak menten katahe kok iso. Ayu neraka, elek swarga. Kok kowe Bu Hajah Fitri kuwi ayu apa elek? Rene kowe, ndang etok rene lho. Nah, lho aku tak pengen roh rai dagelan sing ingah-ingi piye ngono. Nggih. Anu mbok liyane kuwi to Pak Kangko, Pak Kangko. Ora iso. Ngono. Ayo, garwane Pak Rudi itu asmane sinten? Ayo, Bu Fitri, Bu Fitri. Lah, menurutmu Pyai Putri apa Pyai Kakung? Wedok. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Iki jawaban sing pilih-pilih iki. Ora konsisten. Ora konsisten. Ayu apa elek arek milih to? Anu ayu. Berarti lek ayu neraka. Kowe ngelokne sing bumah neraka. Anu Pak Kangkon nun sewu klarifikasi niki. Klarifikasi piye? Jane neraka, tapi sarene Mbak Fitri menika tresno karo Pak Rudi, terus tutup giling nyenengne wong akeh nanggap wayang nimbalin jenengan terus jenengan nyeluk kula kalih kritik, akhirnya nyenengne wong akeh akhire swarga ngono lho. Berarti nerakane mung dilu. Anu nerakane mek dilu tok ngono lho. Dadi nerakane diwakilne bojomu ya. Cangkemmu. Aku ora melu-melu kok iso mbok ketutke. Dilu wae. Dilu lho. Aku ora kok wakilan. Lah mbok kowe budal sik kok iso mangsamu. Mosok bojomu ra gelem dilu tok. Ndak, mangsane. Ngene iki lho, pangapunten Mas. Panjenengan lak renan penggalih, seneng tok. Seneng. Barokahipun rejeki ingkang tinampi panjenengan saking Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri, mangke dipun tampi keng garwa. Lajeng benjing dipun masak, gawe panganan dipangan sakmene mbane jur barokahi.
duwike nggih mbayari yoga sinden tukang son panggung sesuk dikekke bojone mbarokahi meneh. Sik dingge sangu anake nggih jajan anake jajakne kancane sak sekolahan sik mbarokahi meneh. Lho kok sampean ki ora mudeng sosialnya Pak Haji Rudi ki kepiye? Kamu kok asmane wis Pak Haji Rudi lho. Secara sosialnya besar, sedekah lillahi ya apik. Lah dicontoh to. Kok roh kowe? Lho, lah nyatane bengi iki ya sedekahan kok tasakuran rumangsane piye kowe iki? Asmane Pak Rudi ki apik ngono lho. Terus iki putrane putri iki cacah ana loro. Lho kuwi. Sok nek entuk jodoh mesti wayangan meneh. Ora mungkin ngejak iki yo. Lho sebabe? Ngelokke ayu kok. Ngono. Ayo. Pak Haji Rudi lek menurutmu wong Jawa gawe jawane kepiye? Ora kowe. Lho aku ora ngerti ayo sampeyan no. Ora roh. Syukur kayak dendam kok karo sampean. Aku ngene lho rate kok mek ngene tok. Ora roh. Dendam kowe ayo. Aku lek suwe-suwe joget ngene-ngene lho aku. Pak Rudi menika nun sewu. Menika yen kula goleki menika pun dadi napa nggih sinergi kalih jenengan Mas Kangko. Kok iso? Pak Rudi niki lek kula tak gaduk nun sewu nggih. Wong Jawa. Jajali cetha iki nek gawe mic iki sing banter. Iki lho, lagi lagi. Ngono jajal. Genah lek ngomong iki wigati lho iki. Oh iya entek. Iki ilmu tuwek, Pak. Ilmu tuwek. Saking tuweke ora tiba-tiba. ora tiba-tiba ya wis. Sik kuat kok olahraga. Sik kuat. Wonge olahraga. Tuwek tapi Cina. Ya, nah, mulya. Pak Rudi menika wis pas mergo napa asmane Rudi. Wong Jawa menika kudu njawani, wong Jawa ki aja jahat, wong Jawa ki aja jahil. Jawa Jawi Jiwi. Nggih. Lho, ora mudeng kok. Bagran diperok lingguh. Aku tak ngematke sampean sik. Kaya wis. Nek ra iso lagi aku sing maju ngono lho. Bagran sing nemu asam urat iki. Lah wong iki ono lorone. Kakean ngono kuwi. Ayo serasah iki. Gunem ae iki. Gontak ganti. Cangkeme. Ya kene ndang muni. Gontak ganti ngadeg sejek. Lho sing gontak ganti sapa wong karo sampean terus kok gontak ganti iki piye? Ganti liyane kok bener. Saiki mangke ditekoni pundi daleme tulung aku. Dadak omong kok iki. Tulung. Ki kerja ora cengengesan iki. Ya tapi ki conten Mas iki. Nggih, nggih. Jejeg Aku wong serius lho Mas, mbok kira ora serius. Prinsip iki penting. Happy wife, happy life. Happy wife, happy life. Apa bahagiakan istrimu, kedepannya keluarga akan lebih bahagia. Wingko katon kencana. Kencana katon wingko. Ayu mergo tresno. Tresno, beautiful because of love. Lho, jan bocah iki sekolahe mbiyen ning Inggris suwi ta? Suwi aku. Lho, ning kono pulaan apa? Betul kunci. Kunci apa, Mas? Kunci Inggris. Nggo kunci ndasmu. Oh no. Pak Rudi menika teng Inggris. Menika pun suwi. Kowe ra ngono. Pak Rudi ning kene, ora ning Inggris. Omahe kene kok ning Inggris. Kowe iki ora fokus kok nek kerja. Wong Jawa. Wong Jawa kok wong Inggris gundulmu. Pak Rudi menika yen kula goleki. Inggris. Rudi ki ru ki ro. Apa sik jelaske iki apa ki? Mbok Jawa. Lho, Jawa ki njikuk saking pundi? Saka aksara Jawa. Oh, lah ini lho, Mas. Oh, ana to. Pak Rudi ki ru karo di. Nggih. Berarti lek Jawane ro karo do. Berarti ro ki hana cara. Hana cara iki papat sekawan karo do. Hana cara do 6. Papat karo 6 10. Papat karo 6 angkane 1 karo 0. Jumlahe 1. Yen digoleki menika jodoh. Judune dadi alhamdulillah Pak Rudi menika wis ketemu judune jadi petani tebu dan alhamdulillah hasil dari tebu ini bisa mensejahterakan keluarga besarnya. Tepuk tangan untuk Pak Haji Rudi. Wah, elok. Berarti apik ya, syukuran nimbali Mas Kangko. Mas Kangko ki kangko ki kang ki ko ki ko. Oh, Kangko kang ki digawe ko. Kone tetep ko. Dadi hana cara ko 5 karo ko 5. 10 angkane 1 karo 0. Dadi jumlahe 1. Jodoh. Wis temu jodone tutup giling syukuran nyenengne wong akeh nimbali Mas Kangko sing dadi dalange insyaallah warga masyarakat bisa terhibur semuanya. Bocah kok pintere.
Aku ki ra ngerti nek sampean duwe materi ki ra ngerti. Pak Rudi kuwi mau ro karo do ya. Temune jodoh. Kita lek gonta-ganti kuwi gampang haus ngene ya. Ya. Alhamdulillah ya. Mas Kangko karo ko temune 10. Temune ya jodoh. Terus sing ditandur? Sing ditandur tebu. Tebu kita bu ki bo. Ana caraka data pitu karo bo. Ana caraka data sawala padha jaya maga bo. 18. Pitu karo 18 Selawe iki angkane 2 karo 5. Jumlahe pitu yen digoleki jodoh rezeki pati jodoh. Loh. Jodone asile tebu dingge nanggap Mas. Nanggap wayang nimbali Mas Kangko. Dadi jodoh ki rezeki kabeh Mas. Di antara Mas Rudi, Mas Kangko karo tebu ki wis jodoh kabeh. Tibane jodoh kabeh. Loh. Napa rezeki sik ning aku ning sampean. Iya. Napa jenengmu? Klitik. Klitik iki kok karo to. Nggih. Ana caraka. Ko ki 5. Nggih. Karo tik kita. Ana caraka data. 5 karo 7 12 angkane 1 kalih 2 yen dijumlah 3 jodoh rezeki pati. Lho. Lah kok kene iki. Iki ramalan Jawa. Ramalan Jawa layakno aja langkung mbok jak terus. Ya arepe nyimplah ngene aku. Lho iya, iki hati kowe nyambut. Dadi nek aku tibane 12 iya, 12 kok 1 karo 2 jumlahe 3. Yen dijumlah jodoh rezeki pati. Lah ki mau Pak Rudi jodoh, Mas Kangko jodoh, tiba tanduran tebu jodoh. Mergo wis chemistry. Lho, aku tiba pati. Dadi hati-hati nyambut gawe kowe. Lah mboten kula tok to, Mas. Sapa? Lah niki Kluthuk. Lah kuwi kluthuk iki kok karo to. Ko 5 to 7 jumlahe 12 1 karo 2 jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Dadi wis pas jodone Pak Kangko kalih Mas Rudi tiba rezeki aku kebagian. Loh, aku mau tiba apa Mas? Pati. Kamu kok tilu ya? Jodoh rezeki pati. Lah sampean padha kluthuk iki. Lah kluthuk padha tibane ya telu. Lah ya ruwak. Piye jajal? Pati jodoh rezeki. Oh lah matane. Lah patine didhisikne Mas. Layakno slamet kowe. Wah. Lho iki Jawa lho, iki ramalan Jawa lho. Sik. Piye Mas jajal? Nek aku mau piye jajal? Jodoh rezeki pati. Berarti keri nggih. Keri. Jodoh rezeki pati klitik. Berarti pas kalih kodrate takdire Gusti Allah. Wong kuwi karek nglakoni urip, golek jodoh. Nek wis temu jodone mesti nyantol rezekine. Nek wis jodoh rezeki kuwi sanding, pati manut Gusti. Niki pripun, Wong? Pati jodoh rezeki. Pati jodoh rezeki. Wis rasah mbok arep-arep. Ngopo? Lah urung nampa jodoh ra nempu rezeki wis mati sik kok. Oh iya, matine sik. Lah mati sik iki. Oh. Aku lak jodoh rezeki pati. Mula aku keri ngono lho. Tibake kleru aku mau. Iki lho wong nek keweden ya ngene iki. Tibake aku mau tibake padha jodoh rezeki pati. Lah mulecet kaya mbah. Kersanipun gayeng Mas. Pak Haji Rudi menika mengajak hiburan ini tidak harus formal. Dados sekedar untuk napa nggih merefresh suasana. Ngoten kersanipun kepenak. Kyai Kediri itu lunak. Lagon nggih seneng, guyon nggih marem, lakon nggih gatekke. Mula kecakup sayanipun. Ngampil kalih napa setunggal? Lah monggo. Sampeyan apa pira? Sembarang. Oke, siap. Anu tak goleke sing rada anu cantik kowe. Kene nduk. Nih nduk, sampean nduk. Kene. Iya. Kabeh. Cepadha nelongso jamane. Jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Ulah aja batal yen dikongkon ya sing teman. Langsung tak duetke wae. Kene siji loro. Oke no niki. Oh karo barekno. Kula tak milih sinden sing rada penyakiten. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. Jane sinden po arep antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ra umum kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cah ayo cah sapa gelem melu aku. Cah ayo cah golek kenalan cah ayu.
to kowe iki kok iso. Kae lho bagiamu kae lho. Tunas tebu kae lho. Ngono diopeni. Gak karo gitu. Ora, iki sing kene ya kene, wis kalah dhisik kok iso. Ngono. Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Lho. Kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kowe padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Kayak penyanyi dangdut kan. Gendang gelem ora? Iki galak ya, Cok. Pertama galak ning matnoku suwi Nyokot. Padak iki kowe. Ora ngerti kok kowe mang. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Lah nggih, leres. Serasi. Anu ya serasi selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awe duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetepo gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Mungkin no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rada beda. Ade sampean ndek anak jenenge Lahar Gunung Merapi. Panas nunggu nesu terus engko arek dhewe. Emosi terus kaya Pak Kanggo. Ngono ya nduk ya. Iya, ngono ya. Ben apik ngono. Cakok ayu ngene. Saya kuru awakmu iki jane sehat kok kena anu iki bojoku nang saya lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya Bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek nang gone Jakarta nek trio maca. Nggih. Terus enek trio libel. Terus enek penyanyi. Dua Serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gawe grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. Weh rasa mbrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kanggo. Piye. Mawi penjan pirsani kados pundi? Dedeg piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamarate. Alhamdulillah. Iki lho, Nduk. Bagi Kadewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumaratih. Sok nek kagungan putra dijenengne sapa, Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan, Nduk. Sapa, Nduk? Coba kowe ngomong coba. Abimanyu. Apik. Abimanyu. Apik. Oh, Abimanyu. Anakmu sampean nek cara mbok jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Sapa ya, Mas? Sing rodok sing apik lho sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne kok. Lah ya mirip kan anake. Ya mirip to. Bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Apa-apa. Coba Nduk anu tak kepengin ngepenake nggon murung-rung piye coba. Rung. Tembang. Bojo kula sumeh lho Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu. Iya. Lek sumeh kalah karo bojoku iki lho. Bojoku iki ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok dengenane. Maksane kok iso. Malah Coba. penak to nek. Welak. Apa to Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok kaya. Pamit aku ya kena. Ya ning tawang ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kena. Apa to? Ayu nih ramjang ayu. Nanti kalau beda aku luntur. Long bedak 4 karo 5 mbok campur ya lek mlinthi. FIFA. Sayang kamu. Pamintaku. Sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya ngono. Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nimasito asik. Wah, jan luar biasa. Kamajaya, Kamarate. Nggih. Kamajaya, Kumudu. Dadi Awakmu komodo tadi sampean kok role iki gampang melet, Mas. ya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan
Diajeng iya Mas ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhutke. Surprise apa le? Kok Aku dikei surprise. Kene. Surprise apa le? Tak pundhutke Hadiah iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh, mereknya Charles sih. Saman ya tak wae surprise. Tas iki. Itu mereknya apa itu? Ini mereknya sedot. Ini mereknya Nde Sedotan. Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas? Lho, iki kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli iki iso ben kulite iki tak klonthok. Wah kaya joro sandol. Terus diajeng terus. Balik nang ngene mbaknya, Mbak. Ini tak betak. Sangone arak bareng. AM kuwi AM. Dadak maju iki ndak ben kena padangi. Apa to? Sini kamu. Ing sarina. Kesane kok gak kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sorengat? Sore diombe jengat. Wong gawe jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnane. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Loro awan loro surure. Wah, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masyaallah Pak Kangkong. Nggih. Menika saribet kalih Keng Garwa. Oh, kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bu Hajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blu kuduk aja ya. Yo Turunan nyambik. Bisa kaya entut ngono jenenge. Aku mbok lele terus semua aku. Aku ngelek-ngelek. Mosok blu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo lek kanthi omak jotos nang lho ya. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untukmu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten-cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat sambar mbledek. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kakung mah kewer-kewer. Kaya kebonan. Tembang lho ayo Rodok ben ganti kono. Oh, aku pengen ngrungokne suaramu. Ada porene to? Yo sing lanang kasare. Sing lanang kasare kaya ngono ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Mas. Kok ora kaya iki yo, Nduk. Nduk. Iki malah garapane penak kasar-kasar. Maksudnya anu, apane? Sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho, sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune Tumpang lempeng. kaya. Wong ngene kaya berkat. Sayang kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Loh, yo Ridho. Masa wedok jenenge Ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu enggak ridho, aku enggak nafas. Loh, alah mati yo. Wah, blesi sing lanang tegel. Lah iya. Wis sing lanang tegel. Kudune ngene. Jajal, kamu kayak ini. Kamu kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. Hani. Ayah. Ayah. Oh iya. Ayah. Nah. Ayah ridho enggak kalau aku
tidur. Oh, Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok sampe turu kudu ngancam. Aku takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah. Dalem. Ayah ridho nggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan kok. Yo, jajal banget saya. Ing sarina. Ing sarina. Lan ngene. Aku yen krungu swaramu niku. Sayang. Sampean kudu-kudu. Piye sayang? Kudu Apa sayang? kudu tak pegat ya. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Kuwi ngono cara nyambutino training. Mosok training nganti 5 tahun sayang. Lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalem. aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? pengen Sesuatu yang harum. harum. Kok tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah. Mesti larang iki. Mangane bingung kok parfum kok Paris. Harum ora? Harum pol, larang iki mesti. Regane 100 sih ya Hani. Paris 100 sih kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing KW 30 KW. Pengen harum. Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang. Tangan situ ya. Wis tuwa iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jele. Kok sio-sio? Ayo. Nanya. Tak kandhake pacarku lho kowe. Pacarmu ndi? Aku pindah iki wae aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Jangan maju. Wis. Selingkuh. Bojomu selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. wah modelnya digandeng langsung. Langsung bayar. Dhuwure kok ya padha. Kok ya mencep barang lho. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayar. Ngomong sarang ya. Sangeyo, sangeyo. Tangane piye? Sangeyo. Ora iso ngene wong disini jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku tak sama kamu lagi. Iya. Terus Nduk. Ing sarina. Ing sarina. Wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh, wis to. Datang Gimana sih Hani? Datan kenggang Sara ampun Helas lamun. Lah iya Lamun. nyawang aku Ada nyidam sari. nyawang aku takon welas sithik Oh iya. lamun doh caketing ati. Mas, aku dadi bojomu mbok aku tumbaske omah ngono lho Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku Pak tekone omah loro gelem nggoni sampean. gelem Omah Dora rumah jangkrik. Deles. Kalung. kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit glung. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabi ngengkak tapu iki lho. Tapi
Tapi rasanya kaya wis Kakang. Wah. Rasanya kaya wis mbok apa. Ngono ki saur. Apa iya Yayi? Apa iya Yayi? Aku kok suyuk jijik. Kowe iki ngono ora gelem ngladeni kok iso. Kate digundul. Iki ban nyeluk Kakang terus nyeluk biung ban. Ya. Aduh segonya metu. Lawannya endek. Iso digelandang kaya Yen cedak tansah ngulaan. Aku penyanyi rock. Sida. Oh. Asih maaf sayang, aku tuh lagi pilek, ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek, langsung ditelan. Apa Mas kuwi? Paku payung. Kok jahat mentah. Kayak late kayak ekspres ya. Ya. Hani aku kedinginan. Aduh matre. Ya. Iso. Nek kuwi mulai teruntal ae. Kowe ki aja bae to, Fang, bojoku pengen melu kowe lho. Aja. Ngene. Lah kan pengen dipeluk to, kan aku kadang. Wis cukup tak sanding ini wae. Menel. Terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti. Waduh. Saya. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek wis sayang. Aku kedinginan. Api-api. Api-api. Pindo mimi. Ayo, Pak. Pindo mimi lan mintuno. Meneh, Pak. Ayo. Ayo bareng. Nimas ana tepi wajib. Ya. Sida asih. Sida asih Mas Kakko, dalam bawane ngampil niki nanti lagunya Roman. Tetep digawe rancak dalu niki. Apa lagune, Jo? No. Asik. Wah, iki Ya. Oh, teglek kecemplung kalian to kuwi. Oke. Oh. Aku yang ngajak. Kalaku. Ya. Yo, Sama kamu. di salah Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teglek kecemplung kalian kan? Janda baru. Oh, janda baru. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti Boten. dadi janda. Betul. Yo, coba kayak Mak. Yuk. Tendang. Ya dong. Deg-degan Tuh Mas, deg-degan jengkleng no. Piye kok ora kompak piye? Iki bengi iki aku tombo kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas. Deg-degan Ya. Ngene ngono. Ayo. Deg-degan dek. Yo, awas. Kana lho kok madhep rene iki lho kok iso. Iki ning tak jengking asam urat to iki. Ora nek iki kok iso ora? Kowe iki yo madhep. Ayo, dadi ayo. Yo, sithik ning memuaskan lho.
Deg-degan jantukku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono aku ra ngekewo apa bener sliramu wis pepisahan iya Oke. Coba. Mas. Teratapan Mas. Sing wedok kok ora agresif blas. Alake iki lho. Lah nyapa? Sing jenggleng kene kolore pedhot iki lho. Kowe mripatmu yo nyak. Lah sing jenggleng kene kono sing agresif. Ora ngerti wong tuwa ki ya ngono kuwi ngono. Oh nggih. Siap-siap pamit nggih. Wijaya Laras Indonesia. Deg-degan awas iya cap Deg-degan deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ono aku ra ngekemo apa bener sliramu wis pepisahan yo awas dok ayo ya awas gua iki waduh yes iki yo gelem mencolot ta ya jajal aku enggak iya iya ternyata kayak goyangmu kayak Teratapan Mas. Bisa gadul. iki goyangane kaya mentok ape nelek. Tapi kan iso goyang. Iya lho. Kudune tratapan Mas kono ki dedet awakmu terus wek ngono. Moh aku. Lah ngopo? Dadi bebek bahaya. Lho, sing wedok ki bar tratapan Mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek terus kowe sing lanang wek terus akhirnya wek mudul wis kewer. Ngono. Aku berarti dari belakang Nah, sini. ngono. Wek. Ayo tratapan. Kok nek nelek piye? Malah ya timpal dhewe. Kok timpal. Ya ngono kuwi saya sekata to kok iso. Ayo. Teratapan Mas. Sedae nah. Ayo ndang. Akeh wong. Aku sing ngene-ngene iki lho. Ya tak akeh wong lho nyapot to. Anu ning tebon-tebon diluk lho. Apa ning suku-sukutan kono? Gundulmu gatel kabeh metu kowe. Kene tak derekke. Aku yo. Kene tak derekke lenggah ya diajeng. Makasih ya. Ayo sama-sama. Wong yo antah. Piye to? Ewangan aku. Lho kok piye? Sik to, ben penakno lho. Garwamu ki ya ditutke kok iso. Ben iki bojoke seruntal-seruntul aja. Kok seruntal-seruntul kok iso.
Mas, dalam kata sangat ingkang lenggahi dalu menika dari jajaran kepemerintahan lenggah. Pak Dewan, DPRD, Pak Juwanto lenggah. Nggih, saking Partai Golkar. Mbak Lurah Pak Juwanto. Mbak Lurah Juwanto. Terus Pak Dewan Kuswanto nggih. Nggih. Juga terima kasih kanggo panjenengan Bapak Haji Sugiran. Amin amin amin. Sing ngebel awake dhewe berdua. Siap. Mas Joy kene pamundhut saka sing kagungan dalem. Dawuh dipun sampaikan, Mas. Saking panjenengan Ibu Hajah Fitri. Nyuwun lakon garajakan Banyuwangi. Lah niki, kudu diaturke niki. Semaring ngartos 300.000 sembah nuwun. Gerajakan Banyuwangi. Amin. Juga banyak yang memonitor lumantar YouTube, Mas. Siap. Juga ada yang di TikTok ini di YouTube 3.500 pasang mata juga. Yang ada di TikTok Dwi Jolaras Indonesia mencapai 2.200 pasang mata. Sebaik-baiknya seniman, sesukses-suksesnya seniman, itu juga ada sinergitas dari konco-konco media sosial. Betul. Terus matur sembah nuwun konco-konco dari media sosial. Pelakune seniman niku sakniki pun didorong dengan teknologi, Mas. Betul. Kula sembah nuwun. Tadi iki pomo 5.000 muncul dikelompokne ning kene nggone wis ora muat. Wah, saestu. Iya. Anak wedok saka Jombang adoh si Puspita ya nyusul rene. Alhamdulillah. Yo, iki diaturke pamundhut spesial kagem jampi saya panjenengan Ibu Fitri. Hajah Fitri. Banyuwangi. Ayo Bu Dwi karo sapa jenenge Wiwi Irnawati. Iki Mbak. Panas-panas laku orang nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger fungsi neng Madiun Jakarta ayo rukun tetep panas laku orang gawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger Madiun Jakarta yo rukun tetep spesial kanggo sing kagungan dalem. Saestu. Iki ana sinden namine Mbak Duwi. Memang Mbak Duwi. Sik. Angkat tamu vokal ki lho. Iki ana sinden asmane Mbak Duwi. Pancene Mbak Duwi kalau cantik sekali. Yen disawang kon buri piyayine meraati. Kalau saya lihat beliaunya baik sekali. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Ayo. Iki ana sinden sing siji jenenge Wiwi. Walaupun kecil saya lihat fisiknya cantik. Cantik. Sing siji gede, sing siji ketok cilik. Senajan cilik saben isuk lah tau cawi. Jadi dia dendam marah aku. Aku gak dendam. Sing bisi iki lho. Halo Mbak Bisi, tahu. Oh wis digoleke. Ngono. Goleke ukara sing kepenak ngono. Sing bisi Mbak Dwi lho. Ayo coba. Bisi aku. Kagem bawa mboten Ngeno. Pamundhut sing kagungan dalem ya kudu dikumpulti sak bawane. Amin siap. Mamyat mayong. Ya. Saya mau live TikTok terus besok. Suarane kiane ngebialam-bialangan. Ayo, wah suarane kendhek lambian baturange Mas. Oh, enak lho. Ais.
iki komplite iki nganggo jenglengan barang. Nggih, leres. Ah. So Dalem. Kok diceluk suwak dalem iki piye? Jenengmu sapa ta, Mas? Sukluduk. Aku lek krungu suwi kudu mara. Lah iya. Nyerambahi. Oh. Wah, jangan ki ngene lho, rada dhuwur ngene. Ini simetris. Nah, apik. Kaya leak lho. Nah, yo bener ngene. Mripate, tuk. Ngono. Sing obaki mripate tok. Lho, ngono. Diguak, mripate diguak. Ning ndi? Diguaki nitik kene lho. Kok lek tak buang ora iso omong manfaat mata. Wah, bleset tok sampean niku. Nuswanto. Ah, tangane jangan. Beka ngwabak lho. Lah pucuan. Lah eman yo. Ayo, Mas. Peh. Cese Mas, lepo. Ngono kuwi. Lah kuwi nyapa kok mlili kancane. Ngene lho. Lho. Nah, ngono lho. Ora kok terus Iya, piye? mlaku sik. Ayo Mas. Kowe lah cuy. Ngono jajah. Ora cuy. Kowe nyeluk sapa ngono lho. Kowe. Ngono. Ayo yo jenengan yo. Tak contoni sik. Pianyu Engko sik. Urung kok tau. Udah kene bar kena pecel apa kowe? Tak mut gundulmu. Wong wis dikandani, iki nek wis rampung njur sampean bengok. Itu ya apik. Rampung bengok. Itu ya apik iki. Lah iya. Besok karo komen ya. Angel heran iki kok iso. Yo. Beleno sing terakhir yo. Setan. Kowe iki do migrane iki lho. Wah, jan wis ngono. Ah. Wah. Lor lan kidul alas angker. Mlayu lho. Ndang langsung mencolot lho. Ngene terus ndang langsung mencolot kok mubeng tok iki lho. Wah. Ngono. Kang Kalivian Livian
Bukan mlaku dasmu. Loh, iki janger ki mesti lho, ngono kepenak. Wis mlaku lho. Terakhir engko bar iki kudu dernen lho iki. Saiki ngopeni dagelan tuwek sitok kuwi. Susasana antisang piye to ki? Wis ta. Kowe iki napasmu kurang pas kok iso. Kadung tak kon minggir. Minggir wonten. Tak kon atraksi sithik ra. Ya, Dadi klarap terus. Tanah India. Ku melaring. Ku meliaring. Ku meliaring Taman Sari Nusantara. Gelandangan, gelandangan. Penggemar berat saka Kediri parang kumpul bengi iki Mas Jo. Wis tak kendhamu. Kalebet Mas Joko saking Kedung Malang Papar Kediri ya rawuh. Urung para kanca-kanca KPK komunitas penggemar Kangko juga hadir. Juga yang ada di streaming Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Nggih, Mbah nuwun monitor Mas Kangko. Mbah nuwun Mas Ngadinu Pondok Ungu ing wonten Jakarta ugi monitor. Lurahe Pereng Mojokedang Pak Suryanto ugi monitor uga. Lurahe ana ing Girirejo Mbak Gor Nganjuk ugi monitor Pak Lurah. Nggih. Kalian salam kagem KPK Mas. KPK napa? Komunitas Pecinta Klitik. Wah. Niki nggih gadah KPK. Nggih. Komunitas Pecinta Kethek iki. Tenan. Wis ora umum iki. Juga ini Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Alhamdulillah. Lan sedaya anak-anak kula ingkang wonten live streaming becik wonten ing TikTok, becik wonten ing YouTube. Pancen sedaya menika mlebu wonten ing becik ketitik ala ketara. Si Puspita malah kon jombang rene uga Rahma, Numi, Nafisa, Dirgita, Fani, ya, lan kabeh wae sugeng mirsani. Ya, gerajakan Banyuwangi yuk dados. Mak-mak Indonesia, Ponorogo. Sing tau sepi
Mas Tarno Tania Jaya. Ambi mangan selonjaran lahan wadon uber-uberan. Sir-siran ambi gendingan, gending asli Ferry Andrea, terima kasih. Longgoh nang pasir pasiran, sembur-semburan keredoan. Manuk-manuk seliweran, Ferry Andrisa, terima kasih. Mas Tarno, salam untuk Mas Klutuk. Nah. sir-siran hambi gendingan, gending hasil ya nyuwangian. Sir-siran hambi Alhamdulillah. Ya. Tasih kalih Mas Jo Grindik Leres Mas Kakak. Menika sing kula kerekne niki anu bintang-bintange Dwi Jolaras Indonesia. Satu Mbak Mayang Anjarsari, dua Mbak Wanda Amara. Nah. Pokoke nek sinden Deli urung enek cah loro iki urung komplit. Kirang adol nggih, kirang adol. Latihan bareng kok ditinggal mulih karo Wanda. Yoga-yoga ra semangat. Man. Terutama sing ngenong. Lah ya. Tahane gak iso. Supon musik cur. Apa ini tanom yang ndek. Ayo Mas Jono, berpacu dalam melodi musiknya Indonesia. Yo. Oke, you ready? Hey on. Hey on. Ha ha ha. Samping son family biasa.
iki dua karakter yang berbeda Mas Klinik lho. Antara Mayang karo Wanda ki beda karaktere. Karakteripun lek Mayang niku kan kula ndereke jenengan to, Bos. Nek Wanda kan ya nembe niki. Kari-kari iki. Ning wis sepakat, wis sumpah arep melu Dwija Laras Indonesia selamanya. Ngoten nggih. Sampeyan pun sepakat, Dik. Sumpah prasetyamu arepe tetep ngabdi nggon Dwija Laras ya. Insyaallah. Padha karo aku tak adekke selawase ya. Tak adekke selawase wis to. Wis megawan kotak, Nduk. Ya arep nyapa Ponorogo ya anu gitar ae. Kula nggih ngoten. Dua karakter yang berbeda. Nek Mayang kuwi wis kagungan garwa, nek Wanda ki masih perawan. Oh, malah sing cilik niki sing kagungan garwa. Wis SMP sampun manak pindho niku. Iya. Kita cilik kok haus. Ku enak kok. Percaya ora? Beda karo Wanda, Wanda ki mun pengah. Jawaban bocah sing jujur ki ngono ki timbang tedeng aling-aling njur bloko suto wae. Biasanya sing menang-menang niki lho malah sing piye ning burine. Iya. Iki jinak-jinak merpati to, Nduk. Iki malah karakternya jinak-jinak merpati. Jadi jedeki ngadoh kan nggon peteng dekem ngene ya. Kuwi ya wis padha karo kuwi SD terus double. Ya ora to, Pak. Ora ya. Ndak, ya. Nek wis terbukti kok sing paling meneng dhewe ki siji paling nemen dhewe sing Dwija Laras ki Burini. Dadi Masa keten iki Burini iki mesti meneng ora nek sing ngambah. Masa Burini ajeng kan jenengan nyanyi bokong semon. Ning bener lho Mas yo, penyemangate kanca-kanca Dwija Laras iki Wanda. Wanda iki wae. Ora apa-apa, Nduk. Kanggo penyemangat, kanggo motivasi. Dalemu ndi, Nduk? Ndak. Kula ngawi. Oh, tak petuk aku ya. Iya, Temu ndi? Oh, alah, sindene Alek to, sindene Alek. Sindene Alek bae iso ngono. Tembangipun ngagem musik ya. Saya musik no. Ora ditekoki belas ya kowe. Lah iya ngono ki jenenge klewok-klewok tuk. Sing takoni sing perawan tok ngono ki kok ora ketang sithik diganggokke. Tapi tak tekoni piye awakmu kuwi wis kulino. Ya apa ngono kok. Tapi katipun Mas Doro, katipun tapi. Ngene ya kene. Apa Nduk Maya apa? Wanda. Nyanyi lagu ya. Tembahipun Puspito, Pak. Puspito Nolo. Ya, Puspito Nolo. Rale